lo delok, Mak. Endi? Kalau Mak. Kurang ajar kok kayak iso ngewani ngeritis sukete wong lho. Lah iya kae delok barang sapa kae sok. jane. Ya Allah, Dek. Ya sampean iki iso ngeriti suketku lho. Lah kowe iki sapa meneh kok mau cah iki moro rene? Saiki dicah iki moro rene kok sapa meneh aku lho sing duwe sawah iki. Lah iya to. Ya mau ki aku wis tembung karo wong gubuk kono lho. Oleh. Kok iso sampean kok muni-muni. Lah iki apa sawah sampean? Ya iya gubuk ki ndi ra nek sapa-sapa tembung ning wong lho. Lah mau ki nyauri kok. Wis sampean Pak dhewe paling nyauri apa piye? Iya Mak disauri dhewe iki. Gawe-gawe. Suket iki gowo nek tak omongni bojoku tak omong Pak RT. Ben masak ora mbok rek suket. Wedhus. Wedok lho kok suketku digawa. Tambangnya digawa. Oh, alah wedhus. Wis tenan kok wedok e. Terus piye iki aku tambangku digawa sisan. Ngarep iki ton, ngene iki aku ngarep dhewe malah tulo-tulo iki ton. Nah ini wong neh.